sing ngakon Bagong. Genah kowe wong tuwa kurang ajar kowe ya. Disuarani sapa-sapa ora tangi, bareng disuarani banci kok tangi. Tak kira suarane Apri. Wah. Nekat wae kowe. Pak, piye? Gugah lehku topo. Eneng buta sing arep nyernake bapak. Jarene utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kowe tau sekolah apa, Pak? Kok Bathara Guru kongkonan wong rene iki kowe tau sekolah? Kowe ora mlebu ping pirang dina? Ayo. Bathara Guru ki Sang Hyang Guru. Kuwi dewaning para dewa. Ya Bathara Manik Maya. Ya Bathara Jatimurti. Ya Giwang Katon. Ngawur. Giwang Katon ki Kresna. Ah, ya wis ben sakarepku nek ngomong. Pokoke kabeh utusane Bathara Guru wujud buta gedhe, Pak. Arep mangan karo kowe. Butane nanti? Ah, tak kon metu ning kono. Ah, hebat karepe. Rejo mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit Kong maguru kong sata kaya Batala Kowe tangi saka nggonmu tapa Semar iki sapa Aku Kalawereng ya iki Pak Butane sing arep kowe kon diusir saka wana kene nek ora gelem kowe arep dipateni. Sing matane amba kuwi mau nantang karo aku. Kowe nantang karo buta iki to, Bagong? Heeh, aku nyelametke kowe. Kowe nek ora butane ra tak singkirke saka kono mau kowe wis digaglak mentah-mentah. Kowe utang nyawa karo aku lho, Pak. Apa kowe nyingkirke buta? Wah, tak dupak ya. Ora. Oh.